apa iki mau aku weruh Pendhita Durna. Sajake ya teka mrene, ana apa? Nek pancen mung arep gawe geger tak jangkahi dhewe. Nggih sabar. Sabar to, Ndara. Jangkah ya jangkah ning sabar yen. Nah, niki malah kebeneran banget. Kaleresan Ndara Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki mergi niki wau critane kakekne Semar Barda wawan rembag kalih Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pagebluk seranane kudu mboyong Bapak Semar. Nah, ning Bapak Semar ki sajake wis krasa nek jane arep diboyong ning Ngastina ki mesti mung arep didadekke tumbal lan mung arep diajab patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli oleh Bagong. Gayeng padu rame ni kok. Nganti Durna ditendang karo Bagong. "Ha to, Gong?" "Heeh." "Mulane niki kula wani mencak-mencak mergo asline ya mung goleke gawean jenengane ku Ndara Setyaki." Dan Ndara Setyaki Durna sengkune niku ten pundi mawon mesti nggawa Kurawa tur mesti gawe geger. Mbok nyambut gawe nggih Den Ndara Setyaki. "Lungguh sing praega tak ajari para Kurawa." Nah, sukses. Sukses, Gong. Panunggul apa dosane dosa ngungkulisa sama aja dindak kualat. Lah iya bener kandamu lali sumber kadewasan. Wah lah dalah sing tak goleki Bagong ning sing methuke aku ora pangling iki Setyaki. Yo Kartomarma wah keparat sugal wuwusmu apa-apamu. Mapan kula ning ndi papanmu arep gawe geger Setyaki. Noparan. Di Bagong wani ngecama karo Bapa Durna. Kowe gage Setyaki kowe mingira, sumingkira Bagong kon rene tak tugele gulune. Ora perlu ngepok Punakawan. Lan kowe arep gawe rusak Karangka Dempel.
Setyaki sing sagu babati Warawa babu bareng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu Singolena Prapting Alis Kartomarma.
Asuk saja. Cadak rica-rica. Dian. Wush. Dian. Dian. Welok iki. Munyuk ampuhe kok ngono. Wuh. Dian. Ilmu apa iki mau iki? Kok sangar men kowe man? Nggih, Lurah.
Cangkemmu apik tak tukune kene, Man. Bagong wis ana. Apik lho iki mau tenan. Aku kepengin iso. Menapa kepengin? Lah iya, aku mbok diajari. Carane ben lambene iso muni kaya kono kuwi mau. Kepiye carane aku diajari aku mbokan ditulare. Aku sik, Gong. Aku kepo ya aku. Niki. Lho apa iki? Iki nggo ngopo? Ha nggih, niku. Wah, ora dijiki. Senengane jiki kau. Estu niku Lurah. Ilate ditekuk. Iku wis gak tekuk. Terus kok apa meneh aku wis ditekuk iki. Disebul. Kok iso ya, Gong ya? Ha, Bu. Coba kurang seru le nyebul. Ora bakat po ya aku, Gong. Ketoke ngono. Sing seru. Lambene rasamu cucu. Mako Gren Astrea. Nek dislamesi suarane kok ngono kuwi nggon jinamune. Ono mlebu bangunan ora cetha iki. Wes, ra iso bali gekan. Wes ana. Woh, wedan iki ning mari, Gong. Kene tak ajari aku sing ngerti carane. Tenan ora? Wong tak blusokke. Ora iki tenan. Mangapa? Kurang maaf nih, Gong. Ha. Nah. Sik. Mit. Dilek sik. Wes tak lek. Mangap meneh. Ih. Boh. Nah, itu lho tak maksud ki. Niki sing gayeng ki jane iki malah sukses iki. Lah nggih. Woh, gaya. Gleleng kowe. Maju perang, Gong. Ya iki wis dah. Wih, biar cikul. Ketemunya karo Bagong iki.
Ijo mele. Sobae aku kok. Jenenge wis jegoke wae kontal. Wah, kuwi jigur iso jegok ke. Aku tak melu kuwi. Ya. Gayane metu. Mucuhe puyang-puyang. Innalillahi wa inna. Yes, Kurawa cacahe 99. Cangkeme. Udah ngono kuwi to, Man. Udah koyo ngono kuwi, Man. Ora sah maju mundur wae. Ayo. Wes. Aku ora-orane aku guyu iki. Aku musuh ana sing liyane sing rada wangun sithik musuh karo Dursasana pethuke Bagong. Ora apa-apa sanane musuh. Wah. Ampun. Ya. Kilurah. Kilurah Bagong. Iki marganing patimu. Apa wae ngono kuwi? Apa wae kaya ngono kuwi, ha? Wes kira cenanangan wacane. Wes Usul aku, Man. Tak ngasuh ya. Nggih. Ayo meneh. Iki kepiye ta iki? Kurawa ora ana sing menang. Ana kono rung sida ngantem kene ya kena. Iki ne dinggo Mas. Matane senengane. Wah, ora ngerti kok, Man. Ramur kabeh, Man. Kopior sirah kula niki. Alah. Kurawa kae kaya ngene iki. Ora ana sing iso menang. Gek kon kapiye nek ngene iki coba. Kakang Tirnam. Toh, pripun Tejuni? Enten apa?
Pripun Kakang? Kok ngaten niki ki pripun niki? Tecuni nek ngomong ditata. Nek ketika ditata. Lah, Kurawa mundur sedaya. Mungsuh karo Setyaki. Kali Punakawan wi kalah. Depate. Kula Kurawa iki pancen ya mung gayane tok. Pancen kaya ngono kuwi Depate. Ora ana ututane. Nek lagi mangkat kae kaya ya. Bareng kon nyambut gawe mlempem kabeh. Ora kena dicakake Depate. lah nggih. Lah terus niki pripun? Monggo jare sampeyan awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok arep boyong Semar. Ning jane mung arep ngrenah padine Semar to. Nggih. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Nggih. Lah terus pripun? Depate. Kula mang dawuh mundur nekuk penjalin. oh nggih. Lah sampeyan Pun kula tak golek pinto serayan. oh nggih. Kula namung manut jenengan. Kula namung manut mawon ning kira-kira niki mengki kasil napa mboten? Kasil napa mboten saged dijagake? Iso dijagake to niki mengki. Pun ta. Mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan Bang Mandya Betari Durga. Ajeng ngun pitulungan. Oh nggih pun nek ngaten sewang-sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampeyan muga-muga kasil Kakang. Nggih Depate nggih.
Srumawayut Sang Yaksendra Kurarupa Mangasas kadi angin Pangsambal kaprapal selo kaplesat satolumai ngungsi kagiat kakudo kang joko bumi batu bat lae kala nger kala padha kanthi raharja sowan ngersanipun ibu nger Bathara Kala anakku iya mundi pangestune Ibu Bathari lulus raharja suwanku bektiku katur Kanjeng Ibu Bathari ya ndak tampa karya bombong ing tias iki bareng ora pangling suwane Durna padha kanthi Basuki Durna Nggih Pandhe Bathari wilujeng swan kula pangabekti kula mugi kunjuk Iwang Bathari Durga. Ya wis ulun tampa. Ya mung wae sumaya sawetara diarembugan dhisik nglawan Bathara Kala. Nggih. Ngestaken dawuh inggih. Pukulun Mantya Bathari. Kala. Nek saka kligawing maning ngalmu sajae kaya bakal darbe atur. Nang semune kowe tidak gage matura Kala. Ya Ibu Bathari. Sing dadi petenge atiku kuwi wiwit biyen. Aku lan Ibu Bathari kuwi dipapanake ana Pasetran Gondolumayit. Nalika samono wanter dawuh pangandikane Hyang Adi Wulun Bathara Guru. Aku bakal diparingi pangan. Jarene sapa kang kalebu Sukerta kuwi dadi mangsane Bathara Kala sakwadya balane. Nanging tinemune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong Sukerta. Nadyan siji wae ora ana. Malah kepara saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta, mesti aku ketemu karo titah kang bisa maca tulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuhe guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku nadyan klebu Sukerta. Nanging aku ora kepareng mangsa mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandha Buwana. Dalang ruwat kuwi mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Banjur aku mlayu sipat kuping wedi karo dalang kuwi. Ibu, umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana sing nyatane. Ning nyatane wong Leksana ya wis ora ana. Lah dalah wong Sukerta kaya dene bocah gendana gendina ndanganting sendang kapit panjuran. Panjuran kapit sendang lumuting tunggae ngaran kabeh ya wis ora ana Ibu. Iki kepiye Ibu, apa selawase aku ora oleh mangan Ibu? Aku ngelih, aku pengen memangan Ibu. Mbok ya melu menggalih. Piye aku iso oleh mangsa Ibu? Tobat lae kala. Rene aku iki mung didhawuh saka Hyang Adi Pukulun mesti Bathara Guru.
Supaya ngreksanan momong para baju barat aja sumelang. Aku mesti bakal mbudidaya ngger kala. Saka pitung Madyapada kuwi sejatine sono kang klebu dadi Sukerta sing dadi panganmu ya kuwi kang sinebut para Pandhawa 5. Kuwi dadi pepalang sangaring laku. Oh ladalah. Apa Pandhawa kuwi uga klebu dadi panganku Ibu? Ya. Kuwi dadi panganku klebu dadi panganmu malah saiki ngene nggir. Iki ana dalan prayoga krana kalenggan iki Pandhawa lagi padha mapan ana ing Karang Kadempel bakal padha sabiyantu nggone Kakang Semar bakal mbangun desa. Mula prayogane kowe saiki njujuk ana Karang Kadempel. Kiri godha para Pandhawa lan nyabarake gegayuhane Kakang Semar kala. Juang kahang ngrus resumbar Gatar watara bumi gunjing Kumaludha kuntur ketuk Ladalar Joko Blaiblis padha jek-jekan Ibu Bathari kaya wis trewaca apa sing dadi dawuh mandikane Ibu yen mangkono dina iki uga aku nedya budal ana Karang Kadempel. Mung wae pangesune Ibu Bathari sing tak suwen ya Nger, kala sing pratno ngati-ati ya Nger. Anakku Bathara kala. Iya Ibu Madya Bathari. Lah saiki sira matur ana wigati apa? Lole Dawu Kulon. Esunipun sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Rening kala wau kula dipun utus anak Prabu Duryudana supados mboyong Semar Badranaya. Nanging sejatosipun Semar namung badhe dipun ngajak pejahipun jalar menika ingkang dipun anggep dados kegiatanipun para Pandhawa. Nah Ibu Kulon sang dumugi Karang Kadempel kula malah kewirangan jebul para Pandhawa sampun sami mlempak wonten mrika. Satemah kula sulaya rembak kalian Punakawan ingkang dipun biyantu kalian pun Setyaki. Kulon kula dipun bantu Kulon. Bantu Durna. Ya Durna jeneng sira wis pirang dhewe nggon ulun rembugan lawan Bathara Kala iki. Yen ulun uga nedya kiri godha lan nyabarake apa kang dadi kegaweane Kakang Semar.
Kang mangkono. Aja sumelang ulun bakal paring mambiyantu. Lho, waduh matur semanwun kulon. Lajeng keparingipun atus pundi? Ya mong sedya tarik kada Jaramaya. Jaramaya. Batu-batu Jaramaya. Wonten dawuh Ibu Becari. Jarang kita wae dawuhna marang para baju barat supaya padha budal sak kiwateng ing Karang Kadempel. Para kawula kang mapan ana kono padha giri godanen lan sumargane bakal bangun uga kudu dicabarake Jaramaya. Inggih ngesahaken dawuh Ibu. Yen makaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu surti ing ati-ati Jaramaya wis sae turna. Bebarengan budal kelawan panjenengan ulun ana ing Karang Kadempel turna. Inggih. Monggo kula dherekaken kulon, monggo kula dherekaken. Ane solae budal engko dudu beksa kelaran kira bukan garang lokal anggong batin jen setan priprayangan grep lampe putat timbul sandrane letan singgong manarto lawan. Ane solae budal engko dudu beksa kelaran kira bukan garang lokal anggong batin jen setan priprayangan grep lampe putat timbul sandrane letan singgong manarto lawan. Wane solae budal engko dudu beksa kelaran kira bukan garang lokal anggong batin jen setan priprayangan grep lampe putat timbul sandrane letan singgong manarto lawan. Ane solae budal engko dudu beksa kelaran
Jajal to. Waduh, mah kecetet aku. Nyanyi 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 aku mau nyanyi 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 koyong ini mah nyanyinya. Nyanyi ngul ngepe inyo ni nyan meneh manya aku nyanyi mutnya kok ngenyak kosto men wis wis Iki anjep nganggo cetanan nyapa nya. Anyo mangat. Nyetane loro nyanyi. Jenengku Parjo. Sapa sing mulih? Iya, Surabaya. Aduh. Gimana? Aduh, apa tenan iki? Aduh. Iki wis. Ih. Ah ora ditapuki ta. Lah iki wis rusak ta. Alah.
Bapak. Nonton wayang. Dalake siapa, Pak? Siapa? Dalake siapa, Pak? Dalange seko sedayu. Dalange gading. Amah, Pak, elek. Wegah aku, Pak. Mulai wae. Ora oleh. Ora kena mulih. Kewajiban menyang ya kudu menyang. Alah. Ning aku mengko turu ya, Pak. Iya ora apa-apa. Au. Aduh. Aduh, Pak. Apa? Panas. Apane sing panas? Iki. Iki, Pak. Panas. Aduh. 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 Bapak. Pucuke panas, Pak. Bapak pucuke iki panas, Pak. Ayo wis diampet apa didelikke sapa ora? Aja, Pak. Pak. Au. Pak, iki panas tenan, Pak. Didelikke. 1, 2. Ora diteplekke geger le. Kebanteren nih, Pak. Marai ganjel le. Wis aja banter-banter le ndelikke. Maaf, Pak. Maaf ya, Pak. Iya. Ada. Ada. Ngopo to le? Panas tenan nih, Pak. Lah ono apa? Ada. Ada. Majikome seneng lho le. Wis gak didelikke wae. Kowe ngono kok. Ada. Pak, iki sapa to, Pak, ning burine awake dhewe? Wah. Bajigur iki. Topet. Cuma kamu. Hus. Topet tenangane kok. Yayang cimu mbok ora. Topet. Ora ketok. Ayo menyang. Nanti kok mau. Topet mana nanti? Ayo kerja. Wis didhawuhe. Karaoke. Saiki lara. Nyampluk watu kowe. Ya iso biru erem tenan iki esuk-esuk. Temangkan. Sulapan. Ya. Wis wayahe nyambut gawa. Nyambat gawa. Berangkat. Temangkan. Ya. Topet wake aku.
Enak loro kon mun gawe. Ah. Iya. Eh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.